Kula nu de santrine bapak wonten sing dadi hakim teng Bali. Tiap tahun suwan kula nak cerita ya Allah, gajine iku digo dakwah ning Bali. Kula de santri sorogan muin mbek kula niku bocah Bali. Iso maca muin lanya. Bapak e bayi bakul sate tak didono silsilah. Ora mubalek bakul sate. Yo niate merga wae bae. Singa cerita lalah sukses terus biasa lah wong Madura terus anak ponakane dijaki ning kono. Bareng dijaki ning kono akeh, akhire gawe met bareng gawe masjid di kebutuhan duwe wong alim akhirnya anak itu pondok nang sedo kiri iso maca kitab terus pindah teng sarang terus ngaji sorogan mbek kula iku sing jogot sing dadekno wong sujud ning Bali ya wong ngene iki sing dadekno sujud ning Jerman mahasiswa Indonesia senajan tok kadang pacaran kuliah ning Jerman bawaan tauhid tetep sujud berhubung kancane akeh nggih komunitas muslim ning Manchester yo ngono ning Amerika kudu mbok dongakno kabeh. Iku sing nggawa tauhid ning bumi-bumine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ra oleh istighfar kok. Dhewean ora oleh wastagfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Nah ning gone salat assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ra oleh guys mu assalamu alaina titik. Wong liya ora penting. Jepang bocah ora ngerti akhlak. Ya dadi assalamu alaina terhormat wa ala ibadillahi sholihin. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini, kita anggap wong saleh. Paham? Dadi ojo egois, dilatih Islam ojo egois. Sange egois sampai kelompok liyo, anggere gak wani masang lek luwih ra tauhid. Sing sitok tauhid ku ning ati ora ning tulisan. Tauhid kok digo debat. Nah, aku yang kau melok-melok ngono iku, jegem. Oh, bocah. Cara aku deh, ora aku murid, tapi aku ora tau ngancam-ngancam ben. Di aku ra di aku wis dadi ning ngene iki ben kono. Engko pangeran sing mutus. Wong gunane di pangeran Ahkamul Hakimin kowe ora usah mikir di sing bener, bocah kok. Ki kan wis yakin pangeran Ahkamul la opo mbok putusno ning donya. Seneng masang ya ben masang, seneng ra masang ra paling pada akhirnya keputusane ning Allah ben ning MUI. Ayo aku takok. Sebenarnya cocokkan lah us. Paham, maksudnya rasa fanatik teman-teman. Sebenarnya orang singgung itu gandeng jajar gue. Jajar yang busuk harga sopoh. Jumlah kesimpun rokok lo. Operator dinyek. Jumlah. Bareng kono kan jahe, baik pikiran, gak terima. Di lepok no bisa. Wang Islam dinyek-nyek. Nah, rokok apa? Bareng rokok lagi damai. Terus ini dijajah aku mau. Aku tau dijajah ke suamu jayaan aja. Tapi aja kan mimpin lah. Aku. Mah masak aku, aku raning kono rencana aku raning kono. Jadi mana aku lapo? Kau tak yakin Allah Ahkamul Hakimin dan Allah sering dawuh supaya balik kabeh ning aku, terus aku sing mutusno. Jadi memaksakan putus sekarang itu keangkuhan, ya betul. Memaksakan putus sekarang itu, kita Islam kultural, kita Islam khilafah, kita Islam apa mana? Formal ya, terus apa mana? Apa mas? Ustaz halo aku Ustaz. Gayane khusus ae provokator. Ngucara ra tak didik dadi khawarit. Bapak mutara ora melok-melok Mustofa. Swae kabeh ku istihad wis ben ngono. Sementing dueling pangeran lan yakin keputusan tertinggi ning Allah Subhanahu wa taala. Sementing kita sebagai ahlul ilm tarjete ku fa'lam, napa? Nak oleh roh Allah iku wis tahqiq mau gene carane alam iki kadung wujud. Paling banter kowe roh nak jenenge wujud mesti disebabno sesuatu sing wujud. Tentu penyebab ini kelasnya jauh di atasnya. Mulane berstatus wajibil wujud. Nak kowe wis roh ngene iku sahadami iku disetingkatno malaikat. Iku sing disebut syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Jadi wong kok syahadae wis bener iku nomor telu urutane gak keren iki. Siji syahadae Allah, nomor loro syahadae para malaikat, nomor telu syahadae ulul ilm. Ngono paham nggih. Dadi ning kono sing mlebu syahadah ketika ulul ilmi wong sing di ilmu. Dadi ora ana ning Quran sing di gendera ta sing di topi ya ora ana, sing duwe nusantara ya ora ana. Iki dadi adil sing duwe pokoke ning Quran redaksine iku ulul ilm. Jadi tauhid nganti tauhid sing berstatus ulul ilm. Ya, tapi iki aja nyalano gendera piye-piye butuh siar dunya iku butuh siar. Tapi sing ra nyiarno ya keben dunya iku butuh ikhlas. Jadi nek ikhlas kan ciri khasit ora diketokno, paham? Ya keben nek menawa tenan ikhlas. Sing go gendera ya nek menawa tenan ikhlas. Lah kowe iki ora jelas, gendera ya ora, ikhlas ya ora, terus dadi apa?
ora jelasi kita ora apa-apa. Rahmat Allah tetap cukup nganggo rahmatiku. Wis keliru lah cukup wis rasa kuatir. Paham ya? Kados ngaji kula didalus pokoke Allahumma illam akun ahlan an abluwa rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Ngeling-eling ayat apa? Syahidallahu annahu la ilaha illallah. Mboten sing ngene. Syahidallahu la ilaha illallah. Malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil. Dadi keren tenan syahadat ulil ilmi. Mosok syahadate di nomor 3 siji Allah sakaruan enggak tersentuh. Nomor 2 malaikat karuan makhluk yang pinggire pengganti. Malah keren kita be malaikat masyhur. Dadi Nabi nate dawuh, "Sumben umatku sing zaman akhir tok-tok. Bahkan aku rindu wa sauko sa rindu sama umatku zaman akhir." Kuwi ku top tenan jare kanjeng Nabi. Jare sahabat, "Bukankah itu malaikat?" Ah, malaikat iman karuan ndekne pinggire pangeran, bangkune ra iman. Nak ngono para nabi, karuan nabi iman untuk wahyu, roh Jibril. Nak ngono sahabat kula, bangkune ki ra iman, tak didik aku. Terus. Lah niku sinten? Umatku ning zaman akhir, wong ora roh aku kok iman be aku. Ora roh swarga ya njaluk swarga. Ora roh neraka ya wis neraka. Dadi mok modal mantep pun. Iku malah keren mergo modal. Wong ora roh apa-apa kok amin iman ya. Mengarik raro sing bangga, ya, paham ya mereka raro kok iman. Jadi masyur gono malaikat saya sinar filar di takoi pangeran. Kue roh neng dunyo, yo, ya apa? Dungasi gusti, paham gak boten? Jalur apa? Swargo, gak? Lah roh swargo, doya boten raro tapi jalur swargo. Terus terus pangeran takok. Umum roh tenar, wow tambah tenar gusti, raro wae tenar. Nah kita yang mlebu sing jenis iku, alhamdulillah. Kita mlebu jenis iku. Lah nang ngaji opo? Kok kitab Gusti ngalor kidul. Lah paham mboten wae hebat. Ora paham e go opo meneh. Paham. Sok ajos lagi, sok ajos iki. Serasa dijiro-jiro napa kok apa? Jos.